Sinambi kalih ngrantos alat musiknya ditata malih. Oh ngoten. Nggih, niki kan ketrocokan mangke, ketampon. Nggih. Nah, niku ditata-tata riyin kersane cocok pas mangke jogete iso penak. Agak maju sedikit. Nggih. Agar enggak kehujanan. Nggih. Bukan begitu Cak Bagong ya. Oh, nggih. Tadi ada Cak Bagong, ini Cak Bagong pula ya. Niki wau kan Bagong Zulfikar. Terus kula Bagong Sutekno. Bagong Sutekno. Nggih. Nggih, nika Gareng Waluyo. Sinten Mas? Gareng Waluyo. Gareng Waluyo. Nggih. Tapi ngarepe Gareng gurih kok Waluyo ya. Wah, mangke cocok mau niki mantuk. Iya. Mancing teng tambak iwak. Artise mang saureng udan kita ayu. Saiki ya cek ayu. Barudan ketoke tayumen. Engko diumbah neh iki. Diumbah nggo sabun. Mulai diumbah sisan ya. Cocok iki. Selamat aku nggo mantel mang. Nanti kancamu Gareng kok. Gareng wis tayumen ning pojokan lho. Reng kowe katisen ya reng kok ning kono. Kowe aja ning kono. Mrene yo. Kena udan. Kene rada anget reng ya. Rene. Rene. Wis siap iki. Ya. Aduh, terima kasih sekali hujan turun. Iya, istirahat dulu ya, Bapak Ibu. Mohon maaf, ini masih banyak alat yang tergujar, jadi istirahat sejenak Bu ya. Kendangnya ketrocokan, jadi diatur posisinya dulu yang lebih bagus. Sambil menunggu, yuk. Iya Reng, terus lagi, terus Terus no piye? Lha kowe ya musike rong enek ya kowe musike. Aku dadi musik. Heeh. Apa ya penak? Insyaallah gak. Lho kok iso insyaallah gak iki lho ya sedikit penak ngono to. Ya wis ora apa-apa. Jumbuh kali swasana Jawa mereka jumbuh. Jawa kok jumbuh. Lah piye kadang wis dijaluk wong duwe gawe iki nek iso aja udan. Lah tapi wong tani iki njaluk udan. Udan ki ra kena dimoi ya ora kena dijaluk. Amarga lha iki pemberiane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Lho ngono. Omonganem bener cuma raimu sing ra bener kuwi. Sen raiku gedhek iki dadi. Anu kowe musike. Iya iya. Iya. Yo kopi. Dalam oh nggih. Nggih. Nah, iki mangkan kotoke sing secangkir kopi. Secangkir kopi. Sing jaga son wae ketoke padha ngantuk. Mula menika butuh anget-angetan. Oh iya. Contone nggih aduh abape. Contone butuh kopi. Kopi nggih. Nggih engko delokkas. Mas-mase para pelatihan ngene iki engko delokkas kopine. Kopi. Aku pe diambung iki. Malah rene. Wis. Iya. Cocok sekedap Mas, mangke dugi utang kopine. Lho, kowe metu karo aku udan langsung minder. Iya. Wis to. Wedang kopi. Yo. Kok geget wedang kopi. Koko diwedangi Mas, koko. Diwedangi gak brodol kabeh ulune iki. Ayo, gak beli. Padang Surya nanging kopi itu gak? Kaya iso dem tek dem cek kencung tang dem cek kencung tang dem cek kencung tang dem cek kencung dem cek kencung nanging peteng ngemri patu sinang rembulan nambah menika grup qasidah saking Alkonidin. Mugi-mugi qasidahe laris kanggo sliramu. Nanging nyatane aku mau apusi. Tembang tresno ning lambemu. Nyatane ndang diweki. Apa urusane apa kok ndang diweki? Lah malah kowe wong amen iki. Lah kowe nyanyi lah kene gambli lambeku meniren lho. Kok sing ngongkon ngono sapa? Gambli sing tenang kowe nyanyi. Jajal kowe. Apa ki? Mbok karo kowe apalmu apa kok? Sumandal rasane ngati. Musiknya padha nek kok ndek mang ya. Kok kene perubahan belas ya? Ngene iki ya bayaran.
kok ra isin nampani. Lah piye lho kahanane udan kok Ya orkes latihan. Lah wong kahanane udan lho, Mas. Iya, iya. Lah ro dhewe to mang gak udan musike kompak kabeh. Makelum. Maklum. Iya. Ayo. Ayo terus. Dundi musike. Ayo. Jiro 17. Yuk. Ngono mang lho, Lek. Kula larang kopi yo larang Asik. numpak prau dik aja nengah-nengah Asik. nengah-nengah Asik. akeh bayane akeh boyo mesti nyatheke Asik. asik kula larang kopi yo larang Asik. numpak prau dik aja nengah-nengah Oke. Keroncong pratal yo. Werene. Wis tak terus. Dino iki aku seneng ning kene. Mergo ning kene akeh kancane. Kabeh kanca ayu padha mrene-mrene. Aku seneng kowe seneng kabeh seneng. Yo! dik aku kenek no opo aku ora kene popo ya saiki aku rada popo mergane Udan bojoku meteng pitung wulan Dik ingi tak priksana ning gone bubedan Dik ingi njaluk semangka abang nanging Dik mang tak tukokno kala jengking telek hei wah kowe kira toto lah kuwi jujure jere lentung omongan kok ora genah nyanyi syukur jebles lah piye wong kanggo ngisi acara ben iki nek udan kok musike terganggu oleh hujan. Nggih, yang pertama mohon maaf yang sebesar-besarnya karena kita juga di sini bersama Nyuduta tidak dapat disalahkan karena memang keadaan. Betul sekali, Mas. Semuanya juga tentunya tahu dalam keadaan tidak hujan tadi luar biasa Luar sekali. biasa. Nyuduta menghibur Anda semuanya yang ada di sini. Namun jangan khawatir, hujan merupakan salah satu barokah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Masih langsung berlanjut musik pada sore hari ini. Yuk, masih bersama Nyuduta. Wis siap bro? Gong. Urung kok geget siaran iki. Ora didelok kancane piye. Gong geget siaran. Ayo nyanyi musiknya mang lah, lagu sing tenan. Lagu sing tenan. Lagu tenanan. Yo. Iya wis. Campur sari, aku campur sari. Aku dangdut gue campur sari. Yo. Yuk. Iya Mas. Ciro lupat. Katanya enak menjadi bujangan, kemana-mana tak ada yang larang. Hidup terasa ringan tanpa beban, uang belanja tak jadi pikiran. Oh bujangan, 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 bujangan. bujangan. Enaknya kalau jadi bujangan, hidup enak bagai burung terbang, kantong kosong tidak jadi persoalan. Tapi susahnya kalau jadi bujangan, mata melotot pikiran melayang, tara tangi-tangi nang dhuwur bayang, pikiran yang ngeluh kaki kejang-kejang. Bujangan, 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 bujangan. susahnya jadi bujangan, hidup tidak akan bisa tenang, urusi segala macam sendirian. Campur sari ngebu, campur sari. Wasih. Biyen mula siramu wis tak aturi salalalalala golek bojo sing tresna kaya wedhus iki ning sliramu saiki digawe lara ora urung saikine dadi buta Roma rindu ora Roma kuwi Tommy Jebisa kuwi
Kok bisa? Kowe ora tau ngrungokno radio. Lagu apa kuwi? Malaysia. Oh iya Malaysia. Oh. Emisers. Amisur. Amisers. Mbak. Amisers kuwi. Miset. Sing wonge gondrong. Amisers. Ayo. Kok enek kluthak-kluthuk wis siap? Urung. Wis kanggo isen-isen ayo. Kanggo Isen-isen. isen-isen syuting lho. Pikir awake dhewe ora ledhe apa piye? Isen-isen. Tapi aku ngrungokno suaramu nyanyi lagu Roma ki enak tenan Mas. Soale apa? Engkang Hamengku Gati ku senengane lagu-lagu tentang Roma. Bunder. Oh ki bunder. Berarti senengane Roma. Roma. Ya alhamdulillah karena saya baru hafal ya cok mengtrok. Lah sing soke wis kawah Aja yo. jujur nemen-nemen. Judi. Pak, iso ki. Heh? Grup iki ape iso? Yo. Siap Mas ya? Dan di mang dung-dunge mang di. Yudi. Judi ya Yudi. Judi. Yudi. Judi. Yudi ki gue Yanto. Yanto kadang-kadang ra melok. Ayo. Roma. Cak cak cak. I love you baby. Come on baby. Come on. I love you. Sing a song. I love you baby. I love you. Okay baby. Wish anybody rolling any say, oh, ring and you and me as my friend. I give you my arm. Come on, I'll say, oh yes, oh no, oh yes, oh no, oh yes, oh no, we should be now. You know, I'm so many. Gentlemen in my summer, in the Mexican, they have my heat. Iki sama ina naro ina tetori. Iki menari sino, baby sino. Semuanya tangan di atas yo. Oke baby. Ya. Tangan di atas yo. Persibo. Loh maksudnya ki musiknya yo kei tangane lho. Tangan pancet. Kono lho sing tangane nang atas. Lah kok kita buai apa? Tak buat sok iraiku. Mang ho Persibo. Come on baby. Ayo. Arab Timur Tengah. Suwe-suwe suaramu entek-entek nyapa. Terima kasih juga para grup Al Jahanam. Oh soal Jahanam ini urusane apa? Lah kuwi lagu apa? Ya kono karek nabo lah kene mikir terus. Nyapa kowe mikir? Lah mikir aku mang ngetokno apa? Dagelane aja mikir. Lah terus piye? Wis saya mikir saya ra mbanyol. Lah kudune Tokno apa sing enek nang utekem? utekem dhewe. Lho, Kowe kita kandhani. lah aku tembo utek-utekno aku lho. otak you. Ya, Ayo ngomong. mindset. Mindset. Iya, sing tinggal lampiran kepan. Kuwi mindset. Men ki pikiran set ki utek. Lah iya uteke Pikiran setan. utek. Apa ki? Apa ki? Kowe rasa takok. Aku ora ora.
Wah, Mansur S ki aku lagi. Kembali tim Cimat punya cerita. Iblis meh. Kejadian iki terjadi sekitar tahun 1998. Nah, Gak penak. Apa? Piye? Lagu sedih. Iya. Betapa wih lho, betapa iki. Nasibku semanja ditinggal ibu, beri pada ibu, ya bukan ibu tiri. Yo, aku gak melok, aku gelo. Wes tiga beli penak-penak. Ayo Reng. Ayo kena. Wes iso iki berarti. Wes iso iki. Wes iso. Kira siap nggih, matam. Lah aku sing tak nyetok kono. Lah kok ngene kene. Lu gak ngabarin aku sih. Sak pira ki cangkemku ki sak pira Mas? Delok. Kau bagaikan rawana Mencuri. Dewi Sinta. Suara penak. Iso ngene ra melok keduk pasir kowe. Dari tangan Ya Hawi. Sri Asik. Yuk kita goyang kembali bro. New Duda. Cek. Kukut. Nang. Iya, wis. Kau wontel bahasa dhewean. Ayo. Nyalek aku bar lek. Wis. Asik. Pergi tuku apotas ya. Menghias di ruang tamu. Terima kasih. Dan Ketok. selanjutnya sepenuhnya saya serahkan pada Bang MC. Monggo.